menungsa lan daginge menungsa nalika semono kala ya kuwi nyaut anane wong kang beres aren ing kono bareng katadah kala mangsa bebarengan kalawan padhase gunung dhewek ning ngrasakake lamun to mangan getih lan daginge menungsa krasa seger sumyak salirane banjur munggah marang kayangan nagih janji nyuwun pangan arupa jalma menungsa ulun wus nyaguhi nanging ulun batesi kena sira mangan utawa ngombe getih jalma menungsa nanging manungsa sepisan kang nandhang sengkala kapindhone wong kang nandhang Sukerta ing mangka wong kang nandhang sengkala lan wong bocah kang nandhang Sukerta kuwi kapetung akeh banget jumlahe yen ora dikawekani utawa ora dibatesi ing mangka ing benjange bakal ngentekake jalma menungsa mula jeneng sira aja dikangelan Bu Wisnu putra ulun kang ndak keundang kang ndak domo-domo bisa mikul dhuwur mendem jeru marang derajating wong tuwa sira bakal tak sraya muga bisa dadya srayane kayangan Suralaya ya kuwi duwa marang kersane Kadang Musi Bathara Kala anggone ndarbeni sifat serakah njaluk jatah manungsa utawa pangan rupa jalma manungsa. Kawula niki dhateng sedika ngestaken dawuh Du Kanjeng Rama Pukulun. Mbuh cara apa anggonmu nindakake tetapno para wadya Durandara Wataknawa ing mangkone bakune kala kudu bisa mbok kurangi jatah pangan anggone kepengin mangan jalma manungsa. Kawula niki dhateng sedika ngestaken dawuh. Badhe sumela sawetawis Yayi Pukulun kados pundi Kakang Narada. Sak leresipun inggih menika kala anggenipun badhe nyuwun jatah pangan menika paduka batesi inggih menika arupi tiyang ingkang nandhang Sengkala lan tiyang ingkang nandhang Sukerta kala wau mungguh gamblangipun kados pundi Yayi Pukulun. Mekaten Kakang Narada sepisan wong kang nandhang Sengkala saumpamane ana ing Madyapada ana wong kang mangun bebrayan utawa omah-omah ing kono nugelake gandhik utawa nggolingake dandan ana ing padangan jebolake kuali ana ing katumangan nugelake tuman ana ing pawon nugelake ungkal nalika kanggo asah-asah utawa asah gaman menika tiyang kalebet tiyang ingkang nandhang Sengkala dene Sukerta kala wau saumpamenipun contonipun kados tiyang ingkang mangun bebrayan utawi omah-omah ning Arcapada ing mangka namung kasinungan putra satunggal maligi lan Nangaya Wadana yen lanang sinebut bocah ontang-anting kebanting menawi estri sinebut bocah unting-unting lemunting menika kedah dipun kawekani utawa dipun saranani kedah mawi dipun ruwat dipun ruwakala mawi dipun tebus
sinjang warni pitu utawi sinjang menika jarik warni pitu. Ingkang sepindah dening kang nomor kalih inggih menika laring kang nandhang Sukerta. Saumpamane lare menika namung setunggal, kakangipun tilar, adinipun tilar menika winastan bocah kluwung menika kedah dipun kawekani kaliyan dipun ruwat dipun ruwakala. Dene tunggalipun kathah mangka ingkang gesang namung setunggal menika dipun wastani nandhang Sukerta patar tunggak utawi bocah tunggak aren. Menika mulih saged lestantunipun anggenipun gesang kedah dipun sarati utawi dipun ruwat dipun ruwakala. Salajengipun upaminipun putranipun namung kalih ing mangka kakung sedaya menika winastan nandhang Sukerta uger lawang niku wau nggih kedah dipun kawekani dipun syarat dipun ruwat dipun ruwakala murih saged boten dados jatahipun Bathara Kala. Dene namung kalih mangka estri sedaya niku wau sinebat nandhang Sukerta kembang sepasang. Murih saged lestantunipun anggenipun gesang kalih saking sedaya cobaan lan godaan niku kedah dipun kawekani arupi dipun ruwat dipun ruwakala. Saumpaminipun putranipun namung kalih ing mangka lanang kaliyan wadon niku wau menawi ingkang sepuh ingkang jaler menika sinebut Kedana Kedhini niku wau nggih kedah dipun kawekani dipun ruwat dipun ruwakala. Dene menawi ingkang sepuh niku ingkang estri niku naminipun Kedhini Kedana. Putranipun tiga ing mangka menika kakung sedaya winastan nandhang Sukerta gotong layon utawi gotong mayit. Menawi tiga niku wadon sedaya winastan nandhang Sukerta cukit dulit niku nggih kedah dipun sarati dipun ruwat dipun ruwakala. Menawi putranipun niku tiga ing mangka tengahipun menika jaler upaminipun bajengipun estri lajeng jaler estri malih niku winastan inggih menika Sendang Kinapit Pancuran. Sakwalikipun tiga lanange tengah niku winastan Pancuran Kinapit Sendang niku wonten pakem surat Amurwakala nyebataken kedah dipun ruwat dipun ruwakala. Niki nggih mriko setunggal Ingkang dipun wenangaken ngruwat Murwakala kala wau pakartinipun utawi inggih menika dalang ingkang nindakaken utawi tiyang sepah Brahmana utawi pujangga ingkang anggadhahi jiwa resik. Menawi putranipun menika sekawan menika kakung sedaya winastan nandhang Sukerta. Saramba niku nggih anggadhahi kedah dipun ruwat dipun ruwakala. Menawi putri menika sekawan Sarimbi naminipun utawi Sarimpi dene putranipun gangsal niku kakung sedaya dipun wastani Pandhawa nek wadon sedaya dipun wastani inggih menika Pandhawi utawi Pancagati utawi Pancaputri niku nggih kedah dipun ruwat dipun ruwakala nurut dhateng alam utawi pakem kadilatan.
sedaya kala wau niki kalebet budaya sanes agama lek agama mboten nyebataken ing ngriki kula mboten inggih menika ngrembak babagan agama awit agama menika sedaya datengipun saking kanca negari utawi saking luar negari kita. Contonipun kados agama Buddha niku wau datengipun saking negari Kapilawestu inggih menika negaripun Prabu Sudadana ingkang putranipun Siddhartha Gautama niku wau dados Sang Buddha Gautama niku sing nyiarne agama Buddha. Lajeng malih wonten sabibaripun agama Buddha niku wau agama Hindu niku wau angsalipun saking negari India. Dene saking negari Yerusalem inggih menika agami Kristen. Dene saking Saudi Arabia utawi saking negari inggih menika Arab nikala wau agami Islam agami terakhir. Sedaya agami niku wau saderengipun wonten agami reni gangsal niku wau tanah Jawi upami negari Nuswantara niku wau sampun gadah agami ingkang winastan kapitayan utawi kapercayan. Tegesipun ngakeni wontenipun Gusti ingkang Maha Suci. Nah, sedaya agami kala wau nggih sami inggih menika damel kesaenan utawi ngatur dhateng caranipun ngibadah nurut dhateng cara utawi aginipun piyambak-piyambak sedaya sae. Nelakaken dhateng panguwasane Gusti ingkang Murba Jagat. Ing ngriki kula lajengaken arupi ruwat Ruwakala utawi ringgit menika winastan sarine anggit nika ingkang rekta inggih menika para pujangga utawi brahmana dipun sempurnakaken wali songo inggih menika utaminipun Jeng Sunan Kalijaga nalika semanten gelar seni pedalangan nyampurnaken kanggo nyiaraken murih sagedipun agami Islam saged ngrembaka wonten ing tanah Jawi utawi tanah Nuswantara. Menika salajengipun kula badhe ngrembak babagan budaya. Budaya menika ananipun manungsa ingkang nuwuhaken katentreman, karukunan lan ugi nuwuhaken karukunan. Awit saderenge wonten agami niku sampun wonten budaya. Contonipun kados tiyang Genduren sakandalanipun. Pramila saking menika Kakang Narada cekak aosipun ing mangke Wisnu badhe kula saya supados damel cara murih kala wau mboten kedelarung anggenipun mangsa para jalma menungsa khususé tiyang ingkang nandhang Sekala lan lare ingkang nandhang Sukerta murih sagedipun nyiptakaken tentrem ayem jenjang permanem boten dipun godha utawi dipun rencana kalinipun dewane wektu utawi dewane wanci utawi dewaning bilai ingkang sinandhang dening Bathara Kala wau. Pramila saking menika sawetawis pekaten Kakang Narada anggen kawula inggih menika maringaken inggih menika tugas utawi perintah dumateng Wisnu supados nindakaken pakaryaning dalang. Lajeng Adi Guru kula
kok suwuni ego pratika Wisnu kala wau kedah mawi wong sampun antos dipun tegakaken piyambak Adi Guru awit kala wau adya balanipun bangsa Baju Barat Jim Setan Priprayangan Gantaro Wilu-wilu Anaspati tetekan sapanunggalipun kathah menawi Wisnu namung dipun tegakaken piyambak kula kinten kirang saged bingkas wontenipun Ratu kala wau Kakang Narada. Kakang Narada kula aturi dados sesepuhing para Jawata supadosaken ngerekaken para wadya dewa. Supados anambyang tandharaken Wisnu supados inggih menika nduwa dhateng kersanipun inggih menika kala anggenipun badhe dados inggih menika pamunah utawi mangsanipun para jalma manungsa kerang terwaca dawuh timbalan Paduka Adi Guru kepareng kula badhe pun pamit telah tambah
panjenengan ulun mancing ana ing taman Sari Tinju Mulya bakal nyuwun kanugrahaning wangsit. Muga-muga Wisnu bisa lebda ing anyanggane dadya saya ulun bingkas ananing ratu kuwi dhateng sendika manungsa aku dawuh. Duh. Kanjeng pikulun Titi Purna ing gati Sang Hyang Pukulun Bathara Yuwadipati Jawira utus sumring kang putra Jawata saking Kahyangan Unsara Layu ya Unsara Segara Sang Hyang Wisnu kundur ngedhaton tindak nyoklir Singaloba candrane memayu ayuning Rahwana. Dasar
Bremara ngisep sarine kambang Pindha Brahmana muji mrengrayune jagat ora kaya anakku ngger anakku Wisnu tak kira ora kurang terwaca nggonmu nampa marang sabdaning Kang Rama ya Nyayi Bukulun Bathara Guru jeneng kita sinaraya dening para wadya dewa supaya nentremake jagat iki murih duwa marang kersane Kadang Musikala nggone ampya awur-awur bakal nadah para Jawa titah Madyapada kawula nuwun inggih dhateng sendika lajeng keparengipun wa narada kula sumundiguh pratika utawi reka daya kula kados pundi murih kala menika saged kadhuwa manahipun anggenipun dados pemangsanipun para titah kene nggih Wisnu sira dak patah ya kuwi madheka dadi dalang ruwat Wa Bukulun dalang ruwat menika pakaryanipun abot sanget turta mboten kenging ngarani menika dados menika ewuh-ewuh anggen kula nindakaken ora nggih sing penting nindakake pakaryan kuwi linambaran dening madhep mantep lan ikhlas aja nganti dadekake ya kuwi abote kang sira tulung miras pantes nindakake budi dharma labuh marang jagat senajan to ya kena diarani golek asil ning asil sing halal ora nekan marang sing mbutuhake ngono amarga jagat iki mengko bakal kesruh kalamun to sira ora nyanggemi marang ya kuwi sesoraing para sesepuh niki dateng sendika senajan to awrata kados nyangga gunung paribasanipun duh wa jer kula taksih kiyat gumlawat bebasanipun boten ketang namung teken janggut suku Jaja kula badhe lampahi inggih menika nindakaken pakaryan nipun dalang kala wau ning syaratipun dados dalang ruwat niku wau kula dereng mangertos abot nggih abot pancen abot sadurunge ngenyangi wayangan kudu poso ora ketang namung sedina ngrokok tok kuwi kena kapindhone kudu bisa ngeper marang hawa nafsu kang kurang prayoga kudu nuwuhake rasa kesabaran gunakake sabar narima ing pandum nek diupahi titik ya aja ngresula diupahi akeh meneh uga ora kena ngrasani niki dateng sedika ngestakaken dawuh lajeng syaratipun dados dalang ruwat niku kados pundi ngene sepisan kudu wis umur 50 taun minimal kudu wis umur 50 regane pakaryan abot kuwi lek ora wong tuwa sing nyanyi ya senajan sik enom ning lek wis umur 50 taun kuwi kena nyanyi pisiksane kaping pindhone kudu wis mantu wis putu wis bubak lan sak liya-liyane
adeg dadi dalang ruwat kuwi kudu wis ora duwe wong tuwa lanang wadon. Ngono kuwi, abote ngono kuwi. Terus arep ngruwat utawa kanyange ruwatan kuwi ora kena kumpul karo wong wadon. Ya senajan turu awor ning etok-etok ora ngerti apa-apa kae. Mergane kudu jiwa resik, arep nyanyi kudu adus keramas. Mbok menawa ning bolot-bolot utawa dangkol sing reget kuwi kudu diresiki. Mun iki dateng sendika mangestokaken dawuh. Sabanjure ya kuwi dalang ruwat kuwi yen bisa kudu wis duwe turun dalang sing wis bisa mayang sewengi kuwi. Kudu kuwi ruwat durung netepi syarat rukun kuwi ruwatane saya tuwa ora saya mandi ning saya tambar ngono. Dadi abot pakaryan kuwi. Inggih senajan to abot kados nyangga gunung paribasanipun cer sedaya kala wau nggih. Bekti kula dhumateng sepuh anggenipun nindakaken dharma lelabet marang jagat kula badhe sagah inggih dereng kinanten selak mbok menawi kula saged nindakaken wae yen kaya mangkono iki didum gawe andum gawe utawa andum penggawean Wisnu tak patah dadi dalang purwa sejati tegese purwa wiwitan sejati iki tenan utawa dalang kandha buwana kandha ki ucap buwana ki jagat. Dadi ora kena mban cindhe mban siladan mbuh sing ngekon kuwi wong sing bentuk piye wae kudu mbok tindakake kanthi linambarane ikhlas lan madhep mantep. Dan tengah wengi kudu kerep metu berdoa nyuwun marang panguwasane Gusti muga diparingi kuat slamet sing diruwat ya sing ngruwat. Nuwun iki dateng sendika mestakaken dawuh. Yo yen wis ancen ana kesaguhan ngono dene kakangmu Brama bakal tak patah dadi rawangmu. Ya kowe tak patah dadi bender. Bender jaman biyen ki wedok sajane ning saiki ki angel golek wong wedok tukang gender. Mulane Pak Tris umpamane diarani wedok iya aja isin ning pakaryane kuwi mengko pakaryan wong wadon ditindake karo Mbah Sutris kuwi saiki. Ning lek eneng ya pengendar wadon ning saiki angel. Ora daerah kulon kono Surakarta sing akeh. Timbangane golek rono-rono wong tanggane padha iso nabuh ya tanggane kene wae ngono. Nuwun iki dateng sendika mangestokaken dawuh. Piye Brama? Bakal tak patah kowe maliya dadi wong wadon. Ya kowe pengendar seruni. Tegese seru-seru atau luni utawa bender mari kangen ngono. Tegese mari kangen iki kena kanggo tamba kangen muga-muga akeh sing butone kerep ngruwat ya kowe kerep bender. Nggih kula nggih badhe sumanggem pakaryan menika Bayu. Wah. Cebol narodya kepriye? Aja cebol ngaran